Balon apa kuwi? Kene lho. Kana. Balon ikan. Di. Kana. Kono santir kono. Sik, jen angin gede. Sik angine cek gede. Ayo, 1, 2, 3. Kae lah. Ikannya terbang. Kapanarak. Kapanaraga. Daun. Cái lì chị cái này cái tọ à cái là Kapanaraga. Nè daun. Sarake tok. Ijek. Cek ketok tok. Kayak kereta? Ya kereta. Untuk mbok, mbak ngono.